Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku akan jelasne cara masake sawut lan sawut iku kondi. Sawut iku panganan khas Jogja. Bahan-bahan gawe sawut yaiku telo, kambil, lan gula abang. Cara gaene yaiku telo dioncek, kambil dioncek, terus diumbah. Mari kuwi telo diparut sawut, kambil diparut. Terus cepakno dandang. Lek banyu sing nek dandang wis umup, telone dilebokne setengah. Lek setengah wis dilebokne, dhuwure kuwi mau dikei gula abang. Terus lek gula abange wis dikekne, dikei neh kambi telo. Terus didang nganti setengah mateng. Lek wis setengah mateng, dilebokne kambil sing wis diparut lan dikei uyah. Mari kuwi ditutup maneh nganti mateng. Lek wis mateng, dikekne adah, terus dicampur. Nek wis mateng dicampur ning kono ben gak mambut kambile. Wis. Wis kenek disajikan lan kenek dipangan.